Bayangno Mas, Bayangno apa? penjalukanku kuwi ora muluk-muluk. Eleh wong wedok saiki prei padha ae to, Des. Dadi bojoku iki nggak perlu alim, Eleh gedabrus. nggak perlu lugu, nggak perlu neko-neko. Lah karepe kon piye? Ya kan? Yo piye maksude, Des? Mabuk ya oleh, Eleh engko mabuk, nah aku mabuk ora mbok urusi, enggak suka aku. judi ya karepmu, Engko judi engko entek-entekan ngamuk. medok ya kuwi hakmu. Beh yo masuk nek medok barang entuk iki. Lek kena tak omongi ya tak omongi, Lah nek enggak kena diomongi, lek tak omongi ya panggah tak anteni. beh ngono kuwi yo masuk. Aku ngrayangi awakku dhewe, aku tidak menuntut golek bojo sing sempurna enggak. Apa yo ngono, Des? Setia ya. Alhamdulillah, Terus jujur ya aku bersyukur. beh ngono kuwi yo masuk. Lek sampean ngapusi ya kuwi hakmu. Aku lho wonge jujur, Des. Elek ya bojoku, apik ya kuwi bojoku. Iya memang, Des.